Monggo Mbak Tatin. Manang mriki. Duet kalih Mas Genjik. Salaman. Ora gah ngopo. Salaman ning arep njaluk dhuwit e kok. Iya. Wong iki nek bentuke kaya ngene iki manusia tidak mau ragat ki ya iki. Iya, ngono ya, Mak. Kok wirane andang mawet ki ngopo? Iki. Terus sida apa-apa wis mawet-mawet iki piye? Oh, tengok begijikan kok. Sindene sing muni lor mengo madhep ngalor. Sindene sing muni kidul metu ngadep kidul. Mangsaku kok kaya ora. Ngapa ngemetke? Agene wedi. Kene mungsuh sinden tatine wedi ndekno nek omong. Padahal ten ngomah ya wis galak lho, Pak. Ngomah ya wis galak. Bojomu ki galak kok? Galak. Wo, monggo jane nek menurut aku bojomu ki ora galak. Galak endi karo aku? Galak bojoku. Wah iya? Jebulane ngono ya? Iya. Ketoke merak ati. Ya. Nek aku Modar bojone wis ora respon wis bersengut kok. Syukur kapok kowe. Nek bojomu tok garap ki muni ora wae. Masih jane. Aku iki aman ning nek bojomu ki mau tok garap muni bojomu ngomong sopok. Berarti niku ora kenyataan. Oh, lho, kenyataan to, Yuk. ora gagas kok. Ora gagas ya pisan ya. Ngingkar. Ngapa we? Bojone wis ora gagas. Wis ora gagas. Tinggal omong-omongan karo Ika wis karepmu wis. Iya. Ya. Ya ngapa? Ya ngapa? Nembang apa macul? Kowe arep macul tatin apa? Ora. Wani ye. Wah, gedene semono dipajak. Kalau ya padha bojomu kok le. Ora. Gedene lho. Ora. Karena cilik ya? Jos. Jare sing jos ki Mbak Ika. Ora. Ora ta, ora sida. Ora. Sing jos berarti sapa Ayu? Agnes sing jas. Agnes joget kok kedabikan ngapain kowe? Ya meng belajar juga. Anteng kok kowe iki. Anteng ning ana sing gedabikan. Mula udara iki. Lah kok lele nggo iki sajake kaya arep pernah ki apa ngono ndono rene ngono. Wis tin iki kanca-kanca kasih delok aku. Ah terus ngopo? Nyoba dijunjung sithik lah aku. Aku ya ora kuat junjung kowe no. Apa meneh aku junjung kowe? Tenane, aku wingi arep junjung. Sapa? Ora. Kanca-kanca sing krungu kok. Junjung sapa? Arep kowe arep dijunjung jarene. Junjungan kek ro saiki. Mak, Mumpung ana wong ana seksine wong akehno lho. rak. Tak piye? Tok anggap wong lanang apa? Oh, ternyata kamu seperti itu ya. Kamu Ojo tak orangnya anggap aku sendiri. wong lanang sembarangan. Gampang mencok kono mencok kene. Iki ora wong lanang sembarangan, ming uripe sembarangan. Nah. Cocok. Iya iki dite 200 ki nggo sapa? Ayo gak. Kula. Rumah aku. Ya karo aku bareng. Ha iya ora tak kerep kowe iki napa ngono kuwi aku durung tau. Ya kowe nyanyi dhewe rasa raku nek ora dibagi ya. Ha iya bener nek arep kabeh ya nyanyi dhewe. Suara lanang karo suara wedok. Kaya wong loro. Ora nyedak-nyedak. Iya. Arep gandrung kowe. Ya kok sikik lagi dicopot klipe kok ya. Matur nuwun Kanjeng nggih. Nyanyi tatin. Men ditampani dhewe. Ya kowe kaya Bagong ning kowe iki. Mampani 100 ki ana dit 50 ngono njukan. Ya. Iki duit kenakalan. Bonus. Kowe cok nakal apa?
Oh, yo kasarane iki tembunge ngono kuwi. Terus ya leboke endi? Kene. Lho, lebono kene. Yo jangan. Leboke ngendi ngene tatin? Ih. Kuwi ana sake apa? Ana. Engko bablas medun. Ya mbok. Ya nembang 100 ya. Ki soto anae soto lengganaku. Oh. Enak berarti. Wah, enak banget. Kok orang tau ngejak aku? Sesuk tak ajak. Ya kowe yang bayar. Hah? Sok bayar ora? Ya bayar. Saya bayar kuwi. Ketoke kowe modele njalukane. Ora, yo nembang. Ngapa toh? Kesusu ngapa? Sila areng ngapa? Wong aku ya ora kon kok kowe kesusu ki ngopo? Wah, jenengan mboten pinarak ten gubuk kula, Pak. Mbok kursine ngarepan ki ganti. Lah napa toh, Pak? Kursi nganti nglothok kaya Yo kan pantese gitu. Dalang mayang ten wilayah dalang ki rak mampir enten. ora apa-apa nak aku. Ya wangun-wangune. Mulane kowe iki tak kon permisi. nek ora payu ki gawe cara rada arang le payu kae ngarep omahke koki plakat gedhe yasa. Ki Kiswan menerima wayang kulit dalang tok RP komplit RP ngono kuwi terus engko kae perapatan Pal Bapang kae tok naik plakat Ki Kiswan kesana 2 kilo ngono. Dulu udah pernah. Wis tahu biyen, Pak. Dirusak warga. Mergane ora percaya to. Ora percaya. Ya. Nembang. Nembang Cahayu. Apa piye gandrung apa nyingkar-nyingkur? Ose nengko gubuk asmarane gampang. Sing penting saiki penonton sing nang kene iki nyuwun gandrung apa gubuk asmara sik apa modar ora kowe. Gubuk asmara napa gandrung? Tambahi. Tambahi pancal apa? Kok gandrung iki terus dadi apa kowe? Ya anu bocene iki ya bagusan nek kaya ngono wis bagusan. Bagus. Subroto. Wow. Subroto iki jebrot mata. Oh, kon dadi gento. Gento. Oh, gento. Gento. Tak kira gento e. Tuh. Aku wis ora gento wis. Nek aku penak gento, gentoe ngoyak-oyak kok. Jos. Kah, aku gah lho nek nekat. Ya mbok. Ya mbok. Oh, jenenge wis Prahmen kok. Prahmen di atas panggung itu harus maksimal. Delokan burimu lho. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Selengat ngono suarane. Ayo, anu teko, gentone teko. Turuk, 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 turuk. Blok. Blok. Wah, tok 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 tok. Turuk, tok tok. Terus semangat. Semangat. Sapa ngerti sesuk dijak main ketoprak. Yo cempluk. Ngapa? Kowe saka ngendi e? Kok kledang-kledang gawa manggul janganan iki saka ngendi? Aku ora manggul, wong wedok kok manggul lho. Lagi mburi ketok bendol. Nyoba apa? Piye? Mbok kowe iki lingo, aku iki mbakyumu. Ora urusan. Mbok Zaman saiki penting lanang wedok dadi siji jos. Mbok kuwi sedulur mbok ki ora. Apa? Lah nek aku ora seneng karo kowe. Rudo paripeksa. Ya ora Rudo paripeksa kok rudo paripeksa. Guys to. Ora apa-apa iki gabrese di nganu sik. Gabres tenan. Iki lho. Lho iki. Arep dipangan apa dibuang? Cempluk. Ngapa? Aja ngurusi penonton. Lah penontonnya aku
krungu dadi aku nggatekke lho. Gajulno sikik wae. Gajul penontone kon gajul. Aja. Lah Yo. Kowe ngerti apa sing tak rasake? Lah apa kowe ngerasa apa to? Pirang-pirang dina Dadi gendho ora pati. aku kuwi ngimpi Pokoke jarine kondangan dadi ora pati apik. Apa? gelut ya. Sing jeneng penonton ki ngrasani bebas. Ya aja mlebu mik. Lah kok aku mayang kene mau nang kono ana sing ngrasani dalange sembrono lan Petro bebas. Aku ngrasani dadi gendho ora pati apa ya Kang ya. Ya ampun nganggo mik. Krungu e. Ha iki ditaleni e. Copot to. Terus pokoke kowe aja gagas penonton. Apa sing tok rasake iki apa to Gento? Aku tresno karo kowe. Apa? Seneng. Apa? Cinta. Love you. Nek sing dadi cemplung. Apa e? Ayo, kowe gelem ora dadi cemplung? Gelem. Kowe gelem ora? Gelem. Imbang ana katresnanku yo. Rasudi. Aku ora tresno karo kowe. Mama. Rasa tok rungok. Ha kaya swara penonton. Ayo ketuprakan kok gagas swara penonton ra sida gandrung kok ya. Manismu, Memanismu angu. Oh sing roli ranang kaya kethek ya. Angger swara kok. Jiwa kangga wero citek Kok dibuka-buka lho. Ayo. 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 Tuk. Mbok elingo to Gento elingo. Aku ora edan. Lah yang mbok aku ki apamu? Mbak Yuku. Lah gini kok arep seneng karo aku mbok mikir. Aku ingin nih. Ingin apa? Iya kuwi. Gelem ya? Mah, Kurang Gelem. berasa sudah Wah. gendho, kurang kendho. Gelem ya? wegah kowe ngerti bahasa ora to basa Ketoprak Jawa. lor desa kae genthone ngoyak tenan. Nggih napa, Pak? Nggih. Wah, apik lor desa kae apik tenan. Ketoke isih dadi gentho amatiran iki. Karang Taruna. Jajaran. Lara apa kang sinadya. Aku gawa buku. Bawa buku piye? Lah ya Ora apa-apa. Protes wae. Ayo. minggir ora. Gelem ora? Eling apa? Mundut to warti. Rene yo. Wegah. Hei. Aku direne malah dites-tes to. Aku ora wae. Ah mending kowe iki rene wae.
Angkono malah dites-tes padake apa? Padake apa ya? Padake didepison. Padake apa ya? Oh iya. Kene ndelik kene nang. Ani Tes-tes iki rak ya iki sing duwe mic ngono. Hah? Duwe apa? Duwe mic. Endi? Lah kowe? Iki dutekku. Tak maca ya, yuk. Maca sak karepmu ning aku wegah. Atar. Mbak alon-alon ngapa lho? Ki selak wengi. Tamtut tak turuti. Aku tiba. Ibarat wong numpak prau. Mondo iki tulunge aku ndong ae lho, aku wedi. Kamu kan kowe mau gelem karo aku ta? Lah iki ajaran kuwi saiki diajar ki lho. Pernah Mo aku penonton kok. penonton kok. Iki ya wedi wong bojone ya galake ra sama-sama. Uya kok Tekan omah iso disoto sirahe jare miyaga. Kok nganggo adegan kaya ngono barang. Ora gelem ngono sing nulungi aku ora gelem dene semono. Mengge-mengge ya. Awas lho kowe ndo, tak ratakne kowe. Lumampah. Bareng dineke ratakne ya muni. Nah ya apa? Lah piye? Kowe biasane takne apa? Hei, Mesa nakokke. lah mau emoh saiki nekokke. Nek dhuwit nek dhuwit aku duwe. Ayo. Hei, Wo, celeng iki. Mengge-mengge, Pak. Ayo semangat kok wong ketoprak kok ngombe. Lumampah tanpa masa nganggo ngono bareng. Kaya Pak Wardudi lho apa. ning madyaning jala iti. Ngopo ora disini ngono lho. Kena? Apa kowe iki urung adus ta mau ki? Urung. Lah mau urung adus kok arep ngedaki aku lho. Ayo to, Yu. Kuwi Sing ngapa? sing jeneng rol ketoprak Yogyakarta iki nek burasak Pak Wardudi kae. Blok. Wah manut ora kowe ngono. Blok, Apa? manut ora. Ora. Iki ning tengah sawah. Iya. Anane mung aku karo kowe. Terus ngapa? Kowe wong wedok, playumu ora banter. Kowe mlayu ngidul ana segara. Mlayu ngulon, ngulon kono, Dik. Ana kali. Mlayu ngetan ana gunung, lor ya gunung. Terus Terus ngapa? Tak cekel pepetke galangan. Saut, Ngapa sut? saut. Nek Pak Wardudi ora ngono ki lho, sute nganggo maju ngono lho. Kowe pengen maju. Hei. Nih, Ora ngapa? tak joke. Ya wegah. aku tak atret. Delokan bojomu kuwi.
Ora apa-apa. Ngomule dame. Santai oleh 100. Aku 80, kowe 20. Wong lanang sing apik iki ngono kuwi. Anak aku ya ora sudi mengkei 20.000. Bojoku sudi kok. Ora. Sesuk nek pentas ketoprak rasa dijak. Rasa Ngewohi-wohi. woi-woi 100 e. Ya kuwi ora. Iso nggo nyewa gubuk asmara e. Kok ngerti regane kowe? Ora aku takon kok ngerti regane. Kira-kira. Kuwi lho bojomu. Kok ngerti regane, Pak? Ngono. Biar kene kok aku. Apa yuk? Ora. Salah wong apa ya biyen? Kleru. Oh jaman semono sawang aku bojoku terus kleru nggawa uang ya. Ama. Keterucut meneh. Temah kunci angin patu Kendhongane pecah. Saking mantep lho. Yo cemplok. Ngapa? Wong sabar kuwi ana watese. Terus ngapa? Kowe tak rayu ket mau ora gelem. Apa aku kudu ngruda paripeksa karo kowe? Mbok kowe iki elingo, aku ki sapamu ngono lho. Aku ki wong ora tresna karo sliramu rak ya ora ngawur ngono kuwi car. Sesuk nek kulino suwe-suwe tresno wis. Wegah. Oh, aku mah kok. Sesuk nek suwe waduh apa iki? Yen ra gelem Ngapa? mlayu tak uyak, tak lebokke, mbuh nganti. Tok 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 tok. Tok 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 tok. Wae dalan. Lah ngapa? Loprake bubarke polisi. Ketoprak kok digaruki. Pemaine kasus. Wis saiki ora ketoprakan tak cek. Mulane kene krungu swara sirine terus Kelingan. Lanjuran kotak wayang yo digoleki. ayo di sik gencak iki ditatin gubuk asmara. Iya. Kowe urung rampung. Tisunan. Tisunan pino? Dilapi kok tisunan iki maksudnya piye? Lap go tisu sik kemringan. Yo ge gubuk asmara. Nyingkal sik bawa tatin yo, Tin. Kula lungguh nggih, Pak. Aja lingguh. Manut kae kok. Pasangamu duit kae kok. Mau sing gandrung kowe, saiki sing tak gandrung kowe. Aku gelem apa ora? Ya kowe gelem ra? Ayo. Piye jujur. Aku ki gawean apa-apa mbuh rekoso mbuh penak ora tau tak tolak. Dadi ana sing ngejak aku mbuh kepiye tetep oke. Yo. Ya piye? Kok njuk mapan lho. Aku kesel tenan tin aku. Golek duit 100 ki ya ngono kuwi, mbane becak mumpluk. Aku mumpluk sing ngelabi kowe. Lah bojomu Mumpluk iki kene iki lho. Kok elek kowe pikirane. Mumpluk iki. Ngelabi. Yo. Nyingkar-nyingkur. Nyingkar. Nyingkur. Kang Mas. Mbok sampean niku ampun ngonten iku lho. Biyen kaya ngopo, saiki kaya ngopo?
Biyen ape saiki ya ora. Mergane ngapa? Wis anak-anak 10 ya kowe. 10. Totok maneh no lho. Mbok Reneo. Piye? Caket karo aku ini lho, Mas. Aku ki kangen. Piye? Kangen. Lah panjenengan kangen mboten kalian kula Kang Mas? Aku kangen karo sak kabehe diajen. Kok kabeh? Ya maksudnya kono kangen, kowe kangen, kabeh kangen. Lah panjenengan gadah garwa pinten to? Ya mung siji kowe tok. Lah kok kangen kalih sinten-sinten? Ya gak dibajutke. Nggo ngleremke atiku. Wiwi maneh nyingkar nyingkur. Lho, iki nek wong ki nek le pentas total, Glotin bejamu iki. Napa, Waduh. Pak? Saka Pak Tristianto. Transfer ning rekeningku 2 yuta. Kula Kowe kon nembang Sriuning mingan. waduh. Kowe 500 aku karo tengah. Kula arsal napa, Pak? Kowe iki ora ana tulisane kok kowe iki takon ngopo to? Mesti ana. Yo, iki lho. Oh, isih anu ana tulisane nyuwun Sriu. Oh, duet Mbak Ika sama Mbak Tatin Sriuning. Ini 1 juta untuk berdua. Ya. Jare 2 juta. Laku? Oh, talang ki teles Ya kowe arep pentas dhewe apa wong loro begijikan? Oh iya, pentas dhewe. Kowe ngapa? Sak yuta Pak Eno. Kowe ngapa? Tak belani, Pak. Ha iya, aku njaluk ta kowe mingan. Arep kurang ajar. Manut ki ya pengarepe arep. Lah apa kowe ya sok manut? Aku manut ya, Pak ya. Ora. Oh ya. Cutke. Ya. Wiwi maneh nyingkar nyingkur. Kayak wis to. Rupamu iki lho. Rupamu kuwi. Ah wong sing wedok nembang kok ana. Oh, kaya Doro. Iki ngalem ngono lho, Pak. Ngono. Oh. Malah kaya Doro. Ya, bacotke. Lingsem yen ke mutan. Ya, sudah masuk, Tin. Udah masuk? Udah ini loh. Wes masuk Tinggal besok ae. diambil. Ya. Sriuning duet karo Mbak Ika. Oke. 500. Kopah. Ki kesuwan 700 to. Ora ono. Ora napa. 700 dilatih diesel ngono. Kira-kira disele iso bengok ora ya, Pak? Diesel kayak iso bengoki maksudnya piye? Hah? Terus kae. Terus. Aku tak ngurus iki mau lho. Lelampahan kangkang mbok madhep rene no lho. Wong jenenge duet kok malah rono-rono. Ya. Kowe ora ngadus po? Mambu apa? Mambu prengus e. Tak kira kaya mambu bajing. Ora wangi ya, Din. Jenenge wong tresno ki aja mandang apa-apa, mambu tetep ora mandang bau karo ora. Nah, Nang ya mambu tenan e. diampet. Aku iso ngampet. Kringete kae mah. Oh, dalang e. Sing seru nek omong. Mbah. Kayak delok kamera aja. Terus ngapa? Mbok menawa aku ditransfer.
tresno keswan. Iya. Bar terus ngenteni bojone. Nadia ning gubuk asmara. Ya. Yen liwat. Ya. Joget lo ya. Oh jelas. Kok jelas? Ya tambah 100 no. Wah. 200 bune. So tak tambahi 10.000 dadi nompamu 30.000. Ya sinten melih? Lho. Kok anggepe kowe iki wedok apa wis. Lumayan. Yen liwat aku kelingan gubuk kae. Yen top iki. Bengi iki luar biasa. Piye to? Bengi iki Keswan Rotatin pentas ki streaming 20.000 wong no. Wah edan. Channel loro iki wis tenan wis bakal entuk hadiah. Ya. Sopo-sopo. Napa hadiahe? Hadiahe napa? Apa hadiahe? Kok tak kei hadiah. Aja kuwatir wis. Apa? Wis santai pokoke ora usah ditakokke sik. Kejutan, surprise. Kula napa niki? Oh, gencike. Lah mau dalan ki genjik ngono kok. Genjil. Ki genjil ana. Ayo genjil dibati kuwi apa? Oh ketegelen kowe ora. Iya, aku tau nanggap Pak Genjil iki dibati ro Keswan. Zaman semono ki nuwun sewu setengah wengi 75.000 nggih Pak. Kowe Keswan dakokke 350, dakokke aku sing bayar. Iku kula ora salah ya, Pak. Lah iya, talang iki teles kok. Ah, talang teles. Nek kemarau ya ora teles. Didol. Nenone. Ya.
Gareng ya lho nek Oh, pos. tiru Mas Gareng Semarang to. Pos. Malah kaya walang deye. Piye golek duit 300 piye? Abot tenan. Waduh. Encoke kumat. Cok. Kok kan mijeti bojomu ya? Pengesoni ya, Mbak. Mbak aku nonton nih. Seneng. Bangga anak edan ini. Kowe ora cedhak karo mbokmu kok sae paranono kae mbrebes mili mbokmu kuwi. Kok dadi aku anak-anak kaya ngono to ya. Sok 20.000, Mak. Santai wae. Sapa-sapa mendhet 200 sapa-sapa dibayar. Gleleng ora sama-sama. Ya. Ya Kiswan lungguh genti sing medun Mbak Ika ngesahke saka Pak Tristianto ki mau. Iya. Oh nggih. Pak Tristianto ki nek ora kleru sing ning Klaten kae lho ning Karangdawa kae. Oh iya. Heeh, wah panjenengane iki mesti anggere nyuwun ya lin transfer ki juta-jutaan. Iya. Sak lague. Iya. Ya Mbak Ika. Tambahi Kiswan ora Mbak Ika? Tambahi mboten. Rasa. Wis arep modar. Aja. Megap-megap. Wis akeh, Pak. Piye perlu nafas bantuan? Oh, mantuk ya. Napas bantuan ya dikompresor cangkeme. Ora sing tak kon ngene wondoe lho. Kan ISIS ta. Ya ora ISIS ya ora metu bak, ora metu angine iki nyut. Wong Brebes. Ya. Sri Uning berduet berdua. Ya. 100 kita transferan ora saka aku lho. Ya. Iki ana buktine kok. Heeh. Ya. Bawani mboten? Bawa? Ya dibawani. Iya. Putri kang sulisteng warni Sri Huning Mustika Lelo. Gantian ora, Mbak? Mbah aku manut. Gentenan ya wong didumpung loro kok. Putra Kanjeng Sira lawe Nduk. Cuk, preng. Bebelo Wiratmaya neno tan wurung Sri Huning gugur bareng dadi musti kaning Blak deng deng deng.
Ya nyonya dampani sik. Ya nyo iki piyai loro. Oke. Tak talangi sik mergo mlebune ning rekeningku. Dadi aku rasa ngowah-owah. Pira ae kuwi Mbak Ika? Hitung. Hitungan. Kok nek kurang Wis barang. malah kaya wong nang pasar. 1 juta? Lah ya 500 kok Pak Tristianto kok. Lah, kamu? Lah saya sudah aku ora butuh kaya ngono. Ora loh. Kamu cuma duduk kok dapat 1. Lah, kamu bisa nyanyi kan ada pementasan wayang. Mosok kowe arep nang kene gedabikan dhewe nembang dhewe? Ya sini, ikut nyanyi dong. Duet Oh, no. enggak mau. Kenapa? Masa akeh dhewe. Enggak mau aku. Kenapa? Yakin nggak mau? Enggak Yakin. enggak selera. Ya, kalau sama saya nggak selera nggak apa-apa. Tapi Nggak. sama Mbak Ika masih. Enggak tipeku bukan seperti tipeku Prastiwi kok tipeku. Yang cendi iso ngubal-balan. Yo, mangga. Ya. Sriwane mesti kutuban lakune iswa lan sabaya mati marang raden wirakoyo ngapus ranyowo anandang brambi
Enak ta? Iya, sak sriyuning 500. Iya. Ya karang sing nyawer ya seneng karo tembang-tembang Jawa, seni budaya. Lah iya. Mula ya ora jeneng mokal. Ya wani cucul ngono kuwi nak. Ya. Ya. Wiwitane. Ya. Wiwitane Sindenmu kok cendik-cendik to, Mas. Iki le timpuh wit kelas 2 SD dadine sikile mungkret. Oh. nggih mengkeret. Iya ya ora apa-apa. Lah wit kelas 2 SD melu aku iki nganti tekan sprene iki nek timpuh terus saben bengi ayo mungkret. Iya. Prastiwi kae le timpuh wit bapakku ana wis nyindeni lho Prastiwi kae. Oh iya to. Ning isih ajar nyinden tenan. Iya, sok nyindeni Pak Suwargi Pak Adi Sugito mula ya luwih mungkret mbangane Agnes. Iya. Mergane sikile ditekuk terus. Ora iso dawa. Ha iya. Henderek sang pekik. Mula nek ditekuk ora iso dawa. Iya. Napa, Pak? Sikil. Oh. Bagus. Bagus kang olah budaya sawan menyang kutha gedhe Bendara bendera terus yung-yung yung selendang. Ngopo, Mak? Aku iki nek ndelok mbokku iki mbok gek izin sah. Aku ki nek ndelok kowe le timpuh gek wetengmu mblending ngono kuwi. Wagu rasane. Ndelok-ndelok kancane iki sing mblending ora kono, aku kok kono. niku kalih lho Pak. Hah? Rasido. Loro piye? Loro piye maksude tak genahke aku. Apane sing loro? Isor dhuwur. Edian ora kowe. Ha iki sinden ku anggere ngene iki kurang suguhan. Nek omong waton ting crekop sak penake dhewe. Iya, mau disangga terus kuwi lho dicekeli terus ngene iki. Wedi nek glundung. Gak izin nak. Selendang kuning Kang sangke kang saking wukir. so nek lahir tilik. Iya. Sing biyen tilik ora sukses. Seprene ra sida. Mbak tak tilik orisa mbok menawa. Iya. Kok ben mbok menawa piye? Lah aku mbiyen tilik neti kae pas bayake nangis. Tak tunggone iki malah, ayo meneng, meneng. Ayo meneng, ayo mik guys ta. Ora gelem tak keke Pak Seno lho, aku tratap. Aku tratap ngono. Nanti jam 12 tak anteni kok ora dikek-keke to iki aku. Tak tunggone ning ngarep lawang. Oh nggih. Ya, sapa iki Mak? Mbak Ratri. Oh iya. Nyuwun tembang Gubuk Asmara. Duet Keswan dan Mbak Tatin. Oh iya. Panuwun saking warung Soto Ana, Kaloran Sidomulyo. Ya, ana ditira Mak. Ora ana enak. Ya.
Ora. Kok matamu kok ya weruh. Amune ora ana ditamuni. Ana. Ya. Swara kurang premana ning wasis ngungro angungro marang bendara angungro marang bendara dia sulistya pijer incangake alis ya terus tresno sesideman ya luwih becik patenono timbang bisa selestio tak rewangi samudana marang kula warga gerwalan praputra ya nena liwat kincanging alismu kuwasa wes lingsir yo suatu aku isih mampu
Sari, iya, wah edan akeh banget sing moto, iya. Termasuk bojone Wahyu barang moto. Argo ngopo? Ya mbok ora ngerti. Ayo Orisa, iki nggonamu isih siji lho. Ya. Nyuwun lagu Sambel Kemangi dari Bapak Teguh Santoso DPRD Bantul. Ya. Iki ngersake sing hamil. Oh iya. Nyo, tampani nyono. Lho iki rejeki dienggo anakmu. Heeh. Nuwun nggih, Pak. Nuwun Pak Teguh. Heeh. Nggo tuku popok. Ha iya. Iki ten mriki napa ten mriku, Pak? Manut, kowe arep kira-kira piye? Kuat ngadeg apa ora? Iya. Ngadeg tok kuat. Ya merasa joget ra apa-apa, ngadeg tok wae. Ngadeg tok, nggih. Aku kuwate ya mung ngadeg tok saiki. Wis ngleweng. Yo. Monggo. Langsungan nggih, Pak? Ha iya. Bawa nggih. Pasang meteng-meteng kok kon bawa. Iya. Langsungan wae. Monggo. Yo. Tradontung. Yo monggo. Yo. Sambel Kemangi dados.
Nuwun Pak Teguh, tersun. Gerakane sithik ning wis krasa nek kowe iki. Iya. Nena tong dung tak tuh ndadung sikilmu tak jokke siji terus nyet ngene. Iya, Rasane kaya wis njoget banter banget. ayo. Iya, ayo mak ditutuke dhisik diteruske mengko ndak seneni karo bojomu. Mas Bagong. Heeh. Mergo iki nek nganti telat utawa keblandangan kok bojomu muring-muring. Ayo diteruske dhisik critane yo ngger. Iya, ayo tak derekke mak. Kan samar pamoring Sukma sinukma ya winaya ing asepe sumimpen lenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyung pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati datan kawusa manjing wonten gulunging gupit sanggar sangarup menogantho capun nenggih Sang Hyang Pramesti Bathara Kungawi sanggaring para durandara pating bleber paring trata butanganing daratan. Dodo medun. Oh iya, Ding. Dian. Ngatek aji lembu sekilan kowe kebarak. Ayo. Milih awakku. Jabut nyawamu jabutan. Rawan. Oh. Wedan. Kang. Ngapa ya muda kuwi? Bingung aku, Tra. Mungsuh dewa doyak terus gregeten tak plotroke kathokku. Jarene wong tuwa ki nek mungsuh bangsa alus ngono kuwi iki jare kon budhe. Dunjuke sik dunjuke. Kaya apik-apik kok. Kok kaya kutuk to, Gong, kutuk ndasmu. Man-mangkel aku. Ben, nganu aku ora entuk kesempatan ngantem e. Ya mau dipati nganti gila ro Bagong.
Wong edan. Wah, wis kathokan. Dewa kok ditontoni kaya ngono. Ayo, kowe ora gelem lu tak boyo neng kayangan, jabut nyawamu sukmamu sing tak kowe. Gong, ora wis didilat bapak nang bun-bun to. Jajal nggo ngetes ampuh apa ora. Oh iya, Dik. Ayo jabuten nyawamu. Oh, lakon mati. Ayo, tak slenggarake regane iki ku, Dra. Santai wae wis didilat bapak. Waduh. Modar. Hilang nyawamu. Gong. Lho kok wangsulan? Pet-petan ndasku. Iso tangira? Iso. Lho. Iso omong. Iso nyawane papat lho. Weh, ladara, kowe njabut aku ora mati, tak jabut gedhong. Bagong oyak-oyak Kakang Yamadipati. Ki sapa iki? Brama. Wedian. Kowe iki Brama? Iya. Berarti sesuk ning radio-radio kae. Dudu. Brama Kumbara? Udu. Adimu ndi? Sapa? Mentili. Mandili. Aku dewa. Dewa apa ora minggat jabut nyawamu. Aku ki nek ngamuk mataku lamur apa ya. Petruk sing tok jabut. Sarae mendono. Ngawur ngene ora. Iya, cuman ibaleke nyawane. Wis. Wong edan. Wong aku tekone kaya ngono ora geger dewa-dewa terus. Heeh. Tak jabut kabeh. Oh, urung ana sing rumen delepe tak jabut. Saking mangkelku. Ha iya. Tapi ya wis ora ngono ndadewane aja ora sangep enake dhewe kok. Ha iya. Piye nang ngene iki? Wih, Gong, ha? Ora pangling ae. Sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Ngambah Dirgantara sajake duka tenan kae. Terus mlayu ngayom nang ngene bapak wae. Ah, mlayu naik kene ya. Marika den prayitna semuriris eka balik titiyane gandayane
Trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar. Oh. Piye? Dewa-dewa iki nek pakartine ora apik arep derajate dewa karo anak-anakku do mlayu kabeh. Kuwi nandhake nek apa kang dadi niatmu pancen mau diregeti nganggo blendenging angkara. Kula namung badhe nyuwun atmajanipun Kakang Semar inggih menika pun Bagong. Bola-bali tak kandhake to Bagong ki anakku. Lah nek kowe arep mboyong karo Bagong aku mesti ora entuk wong nyatane keluputane Bagong ora iso dibuktekke kanthi nyata. Nanging Bagong sampun kalepatan sak mangke badhe lebetaken wonten ing kawah. Kowe iki pancen ngengkel. Saiki ngene. Nek pancen kowe duwe niat mboyong karo anakku Bagong lan ora iso dindakake apa kang dadi niatmu. Coba tak tanting kira-kira kowe cocok ora? Menapa ngendikanipun Kakang Ismaya. Nek Bagong anakku iki diwakili aku, kowe seneng ora? Panjenengan menika guyon, aja ngapusi karo atimu. Nek diwakili Semar kowe gelem ora? Menawi Kakang Semar ikhlas kula purun. Mesti gelem wong niate ya kuwi sing tok jangka ya ta. Niate ya kuwi sing tok jangka, ning sing tok nggo alesan anakku Bagong. Pak, kowe nanti, Pak. Sing nukokke semen sapa, Pak? Wis ben nengke wae wong iki bapak iki mbelani kowe lho. Menawi Kakang Semar purun, tetep dinten menika dados ijolipun Bagong kula boyong dhateng Kayuwangan. Apa ora gelem? Iki anakku sing tak tresnani, sing jeneng wong tuwa ki natohke nyawa kanggo anake nek perlu apa wae ditotohke aku ora bakal owel. Pukulun mboten namung bapak nek saged kula ya ngijoli karo uripe Bagong. Loro gareng ora sah. Wis ben, Pak, wis ben. Tak bilanane adikku. Bapak wae sing lenggah nang omah, aku sing dadi ijole. Karaku ya ning aja truk. Anakmu cilik-cilik. Aja wis aku wae. Aja, karaku sisan. Wong loro sisan, dadi mati ki wong loro sisan. Kowe iki jane nek aku mati seneng to, Gong? Bahagia. Bahagia dengkulmu ora. Aja nala garing aja petruk ning aku. Sinten ingkang kedah dados lintunipun Bagong? Aku, kula. Nala garing aja ora apa-apa, Pak, wis ora apa-apa wis ben. Aku wae, Pak, wis ora apa-apa wis ben aku garing wae bapak lenggah ning omah. Menawi kula nyuwun menapa Kakang Semar saged minangkani. Kowe njaluk apa? Ingkang dados lintunipun Bagong boten namung Kyai Semar Kakang Semar nanging klebet nala garing Petruk kedah kula boyong wonten ing Kayuwangan. Wong siji kok ijole telu iki piye? Kedah mekaten Kakang menika ingin dados panyuwun kula menawi boten nggih Bagong ingkang kula beto. Piye nala garing wis ora apa-apa, Pak, wis ora apa-apa. Wis ben Bagong dhewe malah kesepian wis ben. Menawa suwe-suwe mati gantung. Ora mungkin aku ngedol sawahmu sik to. Kok ya wis ide ngono lho. Nek kowe arep ning Kayangan iki dhek wis ngerancang rencana selanjutnya jelas. Ora iki udu Bagong kok. Ya wis nek pancen niatmu kaya ngono aku manut. Wis aku nala garing karo Petruk sing munggah ning Kayangan. Menika saestu. Iya. Nggih, kula nderek pukulun, Nanging ngaten kula aturi bidal. Sak menika sareng kan lampahipun ingkang rayi. Iya tak tutke aja kaya bocah cilik Bathara Gurayu. Kowe saiki kowe ora percaya karo katresnanku. Katresnanku karo kowe iki luar biasa lho, Gong. Nganti tak ijoli nganggo ati uripku aku ikhlas. Wis gek tok paido le. Katresnane kakang-kakangmu gek tok paido.
Aku munggah ning kayangan ki merga ngeboti tresnaku karo kowe. Nganti aku ngiklasake karo pati uripku karo Kang Gareng. Ya muga-muga kusnul khotimah ya, Tru. Anjen setan ana. Lah witena piye? Wong ya aku ki ra menawarkan kok. Aku rakon karo kowe, aku rakon karo Gareng, kowe sing ngomong. Pukulon kula dados ijolipun Gagong. Ayo monggo terserah. Aku rakon kok. Aku ya. Aku titip anak-anakku ya, Kang. Titip bojoku ya, Kang. Aku ora ngapa-ngapa kok dititipi anak. Ngapa? Nek bojomu dititipke tak tampa. Nek anakku mah ya aja kaya ngono to, Kang. Ora sak kepenake dhewe kaya ngono. Wis ya, Kang, aku tak menyang ruktinen Karang Tumaritis, omahe Gareng karo Karang Kadempel. Mbok tegelan aku antara. Lah ngopo? Aku ora ndek kanca. Aku nek gara-gara kancane sapa? Rasa nganggo gara-gara. Oh, ya wis muga-muga penjangkaku kelakon ya, Tru. Ya, bapak ya slamet, kowe ya slamet. Nala Gareng ya slamet mulih kumpul meneh wong papat ya, Tru. Ya, wis rasa nangis. Ora aku mung gaya kok. Anjing setan tenan. Ya truk mangkat yo nderek bapakku ndak bapak ana apa-apa. Aku tak ngrukti bapak kle. Palugon laguning lekas Lukita Linuting. Lukita Linuting kidung kadung kadereng momong memangun manah rahayu. Es mamring sepi iki. Monggo mengkari 3 dina aku janjani karo masyarakat arep miwiti kerja bakti bangun desa. Gek Semar malah minggat. Gareng ya melu, Petruk ya melu. Terus piye iki? Tak pikir-pikir ketoke Semar Gareng Petruk mbelani aku ning jane nginggati aku. Nginggati masalahku. Wis kena aku rambut didaya, sapa ya sedulurku sing iso mbantu karo aku ki. Monggo Semar ki. Woi, ya Deng. Kelingan aku. Semar ki duwe kakang. Ya kuwi Kakang Tomblok. Togok. Wah, Siwa Togok arep tak jaluki donatur. Anggere ora ngegawe tonyo Siwata. Ben ora ngono ndak ora rampung perkarane. Siwata Siwambira tak jaluki kabeh. Kejaba saka kuwi aku arep nyuwun bambiyantune Siwata ki bapak nek ora tak slametke Gareng karo Petruk ora tak balekke nang alam donya iso kelangan wong tuwa, kelangan sedulur lanang tenan aku. Wah. Tegak. Aku rawa wae. Aja kaget penggalemu ya wae, siap-siapke kabeh bondo didelekke. Kendak tak colong wae aku teko tenan wae bektiku katur ya wae.